Atur sugeng dumateng kang samya dhateng Amresani badan kula wujud jaman malang-malang sampun ngantos samya jinglan mangke munggah mas ngarep atur kula dumateng kang samya pirsa atur kalih prabu putri saputra sedaya yen wonten lapan kawula nyuwun Gusti pangarsana kula niki topeng ireng maesa tarian budaya dereng saged tata lan udan negara sanyata saged mung lunga sapa upados upajiwa milanipun sedaya kasamya mriksa sampun ngantos sami ngala mring kawula kadyan kula rupa nanging tasih kanca ira Pajan Allah rupa kula tasih golongane santri saya sawet sampeyan bayi kesenian warna Milanipun sedaya kang samya pirsa ampun ngantos sami ngala mring kawula najan kula rupa Allah nanging tasih kanca ira najan ala rupa kula tasih golongane seni sayati sawasami aklapai kesedihan warna-warni sampun dapat kata pesatur kawula samya sekecat nomor keira sedaya sinambi mreksa kawula kang rupane Yo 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 yo. Cuk, Ha, cuk, ha, cuk. iya iya. Iya iya. Iya iya. Iki seni datang kanggo hiburan
Ayo prakanca padha olahraga supaya panjange rasa sinambi maca erang-erang gawe jangan turun agama. Ayo bro sedulur Islam sedaya bebarengan ngurmatono mare merote nabi junjungan kita Nabi Muhammad yang mulya. Ayo pro kaum muslimin muslimat sarta ansor lan fatayat padha kiyato anggone menghormat maring miyose Nabi Muhammad. Lamun wong urip ra gelem menghormat besok yen ono akhirat bakal keparingan siksa lan lanat dadi neraka kang mulat. Nanging wong kang balem menghormati mare merote kanjeng Nabi besok yen kita tumpang koe mati dikajar sarta kang edi. Lafal inal dinal intallahil islam iku dawuhnya pangeran agama mungguhe Gusti Allah Islam iku den lakoni tenan. Mila ayo prosa duluring mriki natamono ing kewajiban ayat kang kasebut ana ing dalam Quran dawuhe pangeran. Ilo sedulur kang semyo mirasa mugi engkang den tindakno agama Islam engkang luwih utama iku dadi kewajibannya. Ana maneh polahe wong para lingga golek pangan gawe geger wong sadonya embo kasurupan aku ora ngerti ana wong kok mangani wong mati. Ana maning polahe wong golek pangan gawe geger wong sadonya ambo kasurupan aku ora ngerti ana wong kok mangani wong mati. Sumantose mangani wong mati ojo dilakai ojo diwateni manogui pacoba ilahi rumah keluarga miskin kortane bupati. Sumanto bocah pelumutan gelem kerja asal ana kesempatan. Ambo kepriye awal musa buka ning duwe lakon nganti koyo ngene. Bupatine ati pangkat sasmito Sumanto ojo nganti disiksa ngelikono marang para reja kon ngateno marang masyarakat. Atur para kanca atur pambagya dumateng para rawuh sadaya. Matur nuwun saged rawuhnya saged kembang dalu punika mugi Allah ingkang Maha Kuwasa karsa paring witata. Atur para putra
Toyo coba pikiran tenaga sarta mentu kawan jiwa raga mugi Allah ingkang kuasa kersa paringkata kita sesuwun jumateng pangeran sagaton tapi kewajiban derek jawe Gusti Pangeran ingkang kasebat ing dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dados utusan kautus dening Pangeran ambare tanah Jawa lumabu agama Islam tan kendrat pepalangkan dumati wali songo hang lampahi lumapune Islame tanah pancen nyata ana tlatah Jawa agama Islam iku nyata sing utama gawe tuti sing nyebar para wali saka kang duwe kalah agen Syekh Sunan Kalijaga Margone nyebar liwat setiap susah payah ada pepanuka usia nyatane wali songo kesempatan lan den critake rukun Islam ing pewayangan satan loro den gambarke buntut dewa salat kang kuat den gambarke werkutara kang bisa ngrampungi perkara cacahan agama nalika lagi arang kebubrang tayuda bayar zakat dinambar Raden Arjuna Raden Puntadewa iku gambarane poso sampun kasanding munggah kaji lamun kuwasa kinambar Kresna dadi raja ing Astina anggone nyebar lewat seni wayangan susah payah akeh pepeluka ujian ing nyatane wali songo kesempatan akeh critane rukun Islam ing wayangan sadat loro den gambarke buntut dewa salat kang kuat den gambarke werkutara kang bisa ngrampungi perkara cacahan agama nalika lagi perang tempur Bratayuda
kakek dinambar Raden Arjuna Raden Puntadewa iku gambarane poso aku kasane muga kacilan mon kuwasa dinambar Kresna dadi raja ing Astina. Mahesa Karya Budaya.